Bismillahirrahmanirrahim. Haddatsani Abu Thahir Ahmad bin Amr bin Sarah. Akhbarona Abdullah. Akhbarona Abdul bin Wahb bin Akhbaroni Sa'id bin Abi Ayyub Anil Walid bin Abi Walid An Abdillah bin Dinar An Abdillah bin Umar Anna Rajulan. Anna Rajulan saat temne wong lanang minal a'rab saking wong desa. Iku lagi aku ketemu sapa Abdul bin Umar ku ing a'rab ditoriki makaton ing dalan Mekah. Fasalama mangkolo salam alaihi ala rajulin na'rab sapa Abdullah ya Abdullah wa hamalalan gendong maksudnya itu numpak no sopo Abdullah bin Arabi ala khimarin yang atas khimar karena kang ono sopo sopo Abdullah bin Umar yar kabu numpak sopo Abdullah bin khimar wa atau lan ngekei sopo Abdullah bin Umar bin Arab imamatan yang serban karena kang ono po imamah iku ala roksi yang atas kepalane Abdullah bin Umar fakola mau ngucap sopo Ibnu Dinar Fakulna lahu aslaha Allah. Muga-muga bagus sih gak ngisiro sapa apa. Innahum satamne kabe mu al arabu wong desa-desa. Wa innahum satamne arab yardona iku rida sapa arab bil yasir lan barang sing sithik. Faqala Abdullah inna abha hada. Abdullah bin Umar maksudnya. Inna abha hada satamne bapak iki ku ana ana sapa Abu Hada iku udan iku seneng li Umar bin Khattab ke Umar bin Khattab. Wa ini lan satamne ingsun sami itu ku krungu ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul dawuh sapa nabi inna abarrol birri saat temennya api e api iku silatul waladi nyambungi anak ahla wudi abi ing wong sing tau seneng bapak e atau wong sing seneng bapak e hari ini cerita ngerti ya Sayyidina Umar itu konco ning desa Sayyidina Umar gak ada konco ning desa cara Indonesia ya konco sing ngekei telo ngekei uwi pokoknya desa lah di besti ning desa. Lah sing desa iki sing desa iki duwe anak, Umar ya duwe anak rupane Abdullah bin Umar. Suatu saat ketemu iku ambek Abdullah bin Umar saiki dihormati bahkan khimar yang dipakai Abdullah bin Umar dikasihkan dia. Terus Abdullah bin Umar nganggo imamah dicoplok dikekno. Lah ning dinggon penderek iku ya provokator, kunane kuno penderek iku. Ngono iku tiyang desa kek sithik mun seneng. Lah apa ngono? Ora ngono iki iku bapake kancane bapakku. Lah dawuhe Nabi api-apike wong sing nyambung koncone bapake. Dadi nek kanca bapakmu partene tertentu ya melok iku wae. Nerusno partene sapa? Lah sing repot nak bapakmu di kanca gaple. Oleh gue kok do fase. Bapakmu de kanca. Gaple. Nak judi onan orang di sini orang ono. Yo gaple, gue sampai judi sidik-sidik mana boh. Wah, wah, provokator. Ya, jadi inna abarol biri silatur walat ahla uti abi. Jadi intinya kebaikan adalah nyambung konco-koncone bapak anak putune sak terusin. Hadatsani Abi Thahir akhbarana Abdullah bin Wahab akhbarani Khiwah bin Syuraih an Ibnu Ilyas an Abdullah bin Dinar bin Umar anan Nabiya sallallahu alaihi wasallam qol abarrul birri utai api e api ya dadi kowe saiki mulai goleki kanca-kancane bapakmu ya goleki kancane bapak-bapak sekonco apa ae goleki ya tiru api e aja niru ora apa halal abarrul birri utai api e api iku ayat silento nyambung sapa rajul wong lanang nyambung budak abi ing wong sing disenengi bapak ya, jadi konco yang tidak mengecewakan tapi nak kancane bapakmu sing bangkrut no bapakmu ya lereni kan tidak wut apa tidak wut jadi sing disambung sing jadi senengane bapak ojo terus buat tafsir berarti rodo bos yo coba orang ngono nek ini maksud orang ngono tak mau jelek to paham yo yo mitra kerja apa mitra dagang ojo mitra judi online pokoke sing positif apa wah senang. Islam-Islam ini agak terang notok Allah itu sekarang. Hadatsana Hasan bin Ali Al-Hawani hadatsana Ya'qub bin Ibrahim bin Sa'ad hadatsana Abi Walas bin Sa'ad jami'an an Yazid bin Abdullah bin Usama bin Had an Abdullah bin Dinar an Abi Umar qol nah iki Ibnu Umar iku putrane Umar paling terkenal kan Abdullah bin Umar annahu saktemne Ibnu Umar kana ana sapa Umar kharaja iku ya sapa Umar ila Makkah ta maring Mekah karena iku ana lahu iku lahu ke Ibnu Umar apa khimarun khimar ya tarawahu kang gawe santai rauhah iku maknane gawe napa santai gawe istirahat rohah itu ya tarawahu kang gawe santai sapa Ibnu Umar ali ala khimar ida malah nalikane bosen sapa Ibnu Umar ruku barokhila ing numpak unta dadi wong kurane kuno masih duwe mercy kadang ben numpak keri tuwa
kadang lu nggak paham ya, masih ada moge, kadang lu pengen numpak motor 76, 75, jadi kenangan, pergo terus elek podo, jadi kadang lu nggak butuh. Nah, ngenang zaman elek lho, kan penting, ngenang zaman apa? Nah, misalnya gue lho, sugeh ini kan wong diso tuh, mangan pizza telung dino, mbak telo telung dino diakibat dia, serau sama munafek. Kue mangan pizza seminggu mancer, telo seminggu ramai mancer. Mereka asli weteng meteng. Telo rasa munafik. Kue turun neng hotel seminggu, agak kerasan. Tapi nak neng gubuk seminggu, kerasan. Kue utek mesti utek. Di sore rasa munafik. Dong ya. Wes aku mangan nasi mandi seminggu, ambek pecel seminggu diakibat di. Nasi mandi, main ceret mencerat, weteng-weteng Jawa ya dak. Dang. Padha, kowe ketemu seminggu wong priyayi, wong sing terpelajar priyayi, nak ngomong sak kadare, nglakoni apa sak pase. Ambek kancanan padha desane kaspo seminggu. Betadi. Kaspo, padha iki. Artine Sayyidina Umar yo menungso seneng di kanca-kanca desa. Ngomong ra jelas wis poe enak kancanan wong desa kan. Enak ketemu, cek urip. Wong ketemu wong kutho bingung priyayi-priyayi ngomong sak pas ya, apa? Terus sampe takok terlalu dalam ganggu privasi. Ketemu wong desa kan penak. Weh, cek urip. Anak piro? 5. Kok mbok piro? Seru kaya apa? Seru. Mune betak, kaspo mek kaspo wae. Wong bapak di penderek loro, lak guyu ora barbar bapak. Padha mlarate wong loro penderek bapak. Lha iki kisah nyata, mboten hoak, mboten kisah nyata. Padha mlarate ngayal ape bisnis dagangan kayu jati. Terus rumuse iku kudu duwe motor. Bareng kese motor yo urunan, yo urunan. Terus ditakok di sitok muni takok sitok, iku bantah-bantahan perkara dakok motor sing ora ngono iku. Ngayal kok ngayal wis tukaran. Yo ora ning gonku sing kula anakku, yo ora ning gonku wae tukaran. Bapak takok, tukaran apa perkara dak kok motor. Lah motor endi yo ora kok. Yo dikonco ngono ora seneng. Nggih. Oh, wis penak pokoke. Lah iku tak sambung kanca sing ngono niku tak sambung. Merko penting ngayale ngono. Anak wong kota kan ono ngomong ngayal gak realistis kan gak enak kok iso disak ngayal ora kasil. Nah ternyata Sayyidina Umar tokoh terkenal itu dikonco wong desa-desa menawa ya iki menawa kan jak ngayal-ngayal kan ya penak no syuting asik. Terus kedua itu tak ceritani kepinterane wong desa nek bab iku wong kota kalah pinter mbek wong desa. Wong Islam sak donya iku utang jasa mbek wong desa. Mereka tahu ngenyang Nabi terus jadi hukum selawas-selawas. Jadi orang desa apa Islam? Mat, jadi kabarnya ke Nabi. Oleh muni tas ungu kabarnya ke Nabi, mat. Iya, jadi ke Nabi. Terus kita berdua Nabi orang tersinggung. Iya, aku sudah Nabi. Terus, dikongkong apa aja. Repat. Ya, iku aturannya Islam kan sholat limang waktu. Mau ikut tak? Iya, tenang mat, ikut tak loh, cuy tambah. Jadi muni ya Muhammad, rasa apa aja yang berdua. Ya terus muni wallah la azitu ala wal ala dalik wal angkus. Tenan lho yo, 5-5 lho, aja tambah-tambah lho yo. Apa aja tiru. Dadi dene mau soal 5 yo. Terus apa neh? Poso, poso Ramadan. Ramadan tok lho yo, aja liyane lho. Iya ya. Soal hasil terus terakhir muni ngene, wallah la azitu ala dalik wal angkus. Tenan lho, mat, aku Islamku pas. Sehingga ketika ada hadis yang dohire wajib witir, misalnya al-witr wajibun ala kulli muslimin, atau beberapa hadis yang dohire pentingnya sampai pentingnya orang yang darani wajib, misalnya poso-poso dino tertentu. Itu dari Imam Nawawi yang ngarang masbuk. Kullu dhalika lam yasikha majibno barang sing di luar itu gak sah. Li hadisil Arabi, hadisil Arabi ini dinyang pas Nabi ngakoni. Jadi hadis Arabi mematahkan semua dalil sing sawangane ana tambahan wajib. Ya cocok to? Iya. Nah, berarti kayak Arabi kabeh. Jadi penting Arabi ku pas. Nan.
Lha sampai Nabi ku bareng wonge mireh, mun nami pas-pas terus. Wallahu la zitu ala dzalik wala angkus. Tenan umat pas lho ya, pas. Aja ana kabar anyar wajib anyar aja. Lah aku mimpin kowe melane nganggo hadis Arabi. Jadi pas ini. Sing diarani ngaji apa? Ya teko, aja muni paham, repot. Pas wae. Muni paham banyak masalah anu. Sing diarani ngaji Gus Bab ya yo teko. Ya wes ngono ae. Terus kowe mendingan pas lho Gus, pokoke teko lho. Ngono iki. Aja kan maca lho. Apa meneh nak? Aja kok nyangoni lho. Malah perkara meneh, malah perkara meneh. Malah panjang apa? Panjang malah. Malah kotak masjid dikumpulo malah panjang, Mas. Ngambil hisab tok napa? Ya hisab tok to yang aku sekali suka terus kowe duit kotak masjid sing masjid desa-desa kan kotak perjuangan terus ngono kadang dicolok wong kotak telu dibuka isine 80.000 disangono kiai ini sampean takoki pangeran repot pertanggung jawabannya repot ya jadi Arabi ku penting dawe Imam Nawawi semua hadis sing dohire wajib misalnya adus Jumat, husul Jum'ah wajibun ala kuli mukhtalimin al-witru wajibun ala kuli woy, sengonohan itu rasidah wajib apa? Mpani hadisil Arabi apa? Mereka orang Arabi mau ngenyang iya, terus pasti apa mat? Sholat, lima waktu ikut tak lo ya? Iya, iya, gak ada wajib liane? Iya, rana, sik woy puasa Ramadan tak lo ya, tak lo ya jadi saya kira penting ada kabar poso 6 dino sawal itu gak penting ya. Pokoknya dia nanggir muni sunat dia tetap sunat lu ngono saya kobri muni demi Allah aku gak bakal nambahi gak bakal ngurangi berarti saya kira tau kobliya atau badia gak tau asura gak tau mbah kono ngepas apa? Pas nah kena Islam mempas berarti pas pas arogine apa? Pas penting arogi itu terus kedua bukti wong Arabi nyafaati kita ngene. Wis wong Arabi pancen penting, mawure ku penting. Dene iku tak kok beda. Lha iki kula kula maca lho ora huwak lho. Kula maca. Maca kitab maksudnya. Wis ambok kula buku pidato ya oleh gak apa-apa. Mbok mbok dagangno ya oleh ikhlas. Ben di penguripan ya. Ya urip kan apik digo salat kan. Memang uripmu negatif, urip digo salat, digo sujud. Memang masalahnya apa? Kok sawangane kok ora ikhlas. Pek wis dol-dolen ngono ya. Wis go urip, go salat sing apik, go ngekeki bojomu ben kira diusir kan ya. Kok kok sering tau kok imbal iku maafin Gus. Gini-gini ora apa-apa yang penting ge urip terus bojomu gak ngusir. Wong Arabi tak kok ya Rasulullah njimben nang akhirat. Niku sing ngisap sinten? Yang mengaudit perilaku kita itu siapa? Allah jare kanjeng Nabi ge datar Allah. Hasaba bi nafsi. Masa oleh takwa hasaba bi nafsi. Allah sendiri to. Iya iya. Wah, mulai guyu aku yo. Wis guyu saya enake dhewe guyu aku. Fatabas sama Allah guyu. Baguslah kalau gitu mulai guyu aku. Tapi jangan. Woi, bukti sore nih kok iso guyu guyu. Ang desa ade ade. Lah ade. Bareng matur. Kenapa kok guyu guyu? Selama ini hubungan saya dengan Allah tuh baik-baik saja. Aku ya wong desa ngene ya mangan, ya ngombe, payu rabi pokoknya baik-baik saja. Maka kalau Allah sendiri pasti nanti juga baik-baik saja. Jadi dekne mau cara dihisap KPK, BPK mau deh. Atau langsung apa? Allah diperiksa kiai ya mau deh. MUI ya mau, pokoknya apa? Periksa MUI darani aliran sesat panjang malah. Tetaka iku hasababi nafsi. Jenabi ya Allah dewe. Baguslah kalau gitu. Sungguh aku udah dem mulai. Wah, enak aja. Mun dicocok-cocok nanti itu. Eh, kok masuk tuh kamu. Lah iku penting akhirnya Nabi yo ngalem iku. Cah iki cah pinter, faqhul arabi. Cah iku cah pinter. Wong nek disebut apa kok senenge ra karuan. Lah pancen pengen urusan mbok aku pengen timbang pek kowe ruwet. Orus. Kula bolak-balik nyontokno. Wis rapi lho contoh gampang. Kowe mesra mbek bojomu entek akeh dijak ning mall, dijak ning sing kira-kira dijak ning warung bakso lah paling gak. Tukaran diantem piring mesra kon blonjo ae apa lara kabeh. Mesra biaya, tukaran piringe milih ndi?
Emil Adidan, mesra apa piring? Piring. Kelar belajar. Miladi, mesra apa piring? Cara wong sing fakir-fakir ini. Piring, piring. Piring, ada hari mulai piring. Dua pekere. Nak cara Mbah Mbo nak guyon. Kowe de santri khusuk sopan yo nyenengno. Dene nak dikongkon gak kena ora rowan. Nak santri beling nak dikongkon rowan tapi yo beli. Lha iki kisah nyata. Kulo sering cerita iki. Mbah Mbo de santri nurut khusuk dadal. Suatu saat ya itu beli tanah kira tanah beli tanah kira orang kuwati tahu tuku tanah. Mbah Mbo nurut jong tukokno matre. Lah cah iki ra tau krungu nak ning dunya ana makhluk jenenge. Teko nggo matre. Baterai sorot itu, baterai sorot tuh, baterai baterai orang kuno lah, darah disorot pak, sentolop itu, center center, nanti corong disorot, baterai, lah bangun ngentikan itu, cung tuh kok no baterai, untuk baterai, orang kerungu nih, yuk kerungu, berkurang tahu kerungu. Nah misalnya tahu kurungu matre, tahu kurungu baterai kan konfirmasi. Sama sekali gak kurungu nanti dunia no makhluk jenisnya. Oh pas ada tamu hake mas, ngotong-ngotong lucu ngopo itu. Bangun sampai duko sampai orang. Kue tahu roh jong matre boten bah. Ya tahu kerungu boten. Tapi sing mengharukan jawabannya kenapa ora tahu bapak kula ora tahu tuku tanah. Dadi ki seneng di murid pinter mek sopan goblok ayo. Kombinasi. Wis repot. Dadi wong desa-desa ku akeh hadis. Nah, termasuk mujizat. Iki tak critakno muji wong desa ben sing desa-desa ku rodok bombong. Nah, wong kota kan wis keren ya, uripe ning kota, orang kaya, gayane maksudnya. Omah ndi? Kudus, Kudus di pinggir menara wong nyongko kan sing omahe pager dhuwur-dhuwur. Gak ngerti warisan. Omahe tonggo ya bener. Iki aku Kudus asli kabeh. Aku duwe kanca dat. Omahe wabik gudir atau di dhuwur. Omah kok wabik warisan Gus dadi gak ono hubungane mek cash flow. Seneng ya orang kamu bingung seneng tapi apa bingung apa kok ben ketok manusane no ben ketok napa manusane dadi wong Arabi iku penyelamat aturan-aturan hukumnya Allah mergo dekne iku konfirmasi napa konfirmasi dadi dekne iku kan gak iso mikir dadi justru iso mikir ngayal lah ngayal Allah iku seneng nek ana anak dadoni abdi bi Allah karek ngayale wong iku. Wong Arabi kan nganggep donya aku terus wae ngono wae. Ngono wong ora diutus nabi, takon. Jenenge Imam bin Sa'lab. Aku dikandani wong jare kowe iku nabi, tas umu iku jare. Nabi yang dijarek-jarekno. Aku dikandani wong, jare kowe iku nabi. Bisa aku takok, tenan apa sing ngutus kowe? Jenengan, iya jare kene. Terus dikon apa wae? Kon ngene jari nabi. Lha iku cucu maklumat kon diri. Terus nek aku nglakoni iku mbus warga lho. Aku jamin nglakoni nek ora apa jamin popo. Nadkhul bihil jannah. Kudu mlebu swarga jar nabi. Iya, kowe mlebu swarga. Terus mulai. Dan itu dipakai Imam Bukhari bab orang boleh menamakan diri sebagai dai meskipun lewat tawa-tawa. Jadi pokoknya ini perintahmu nukbir bihi man waro ana wa nadkhul bihil jannah. Kalau tak apa lo hadis sih. Pokoknya ini kalau minangka rasulnya jenengan dan minangka kalau kudu mlebu swarga. Itu tidak ada mau, pokok Islam gratis rantau apa itu mau. Bahasa Islam ya kudu swarga. Jadi Arabi ini yang menolong Islam karena sering ada kemurnian sing riil. Apa kemurnian sing riil? Karena Islam itu dalam banyak peradaban itu suka bidawah. Bidawah itu sesuatu sing asli nurani, tidak khilah. Nah, kelemahannya orang kota di bab ini, tentu di bab ini. Itu kadang ada khilah sehingga penjelasannya agak bertele-tele. Nah, untuk itu enggak. Misalnya orang kota ya,
hisab. Wah, mesti Allah pakai utusan apakah delegasi. Masa Allah ngelakoni dhewe? Pasti pakai utusan, ajudan. Nah, sebeli ajudane malaikat Malik loro kan nggih. Napa? Ajudane malaikat sapa? Malik. Nek wong desa gak donya wae Allah. Berarti sing ngurusi ya ben Allah. Allah. Lan dene muni hasab bi nafsi. Nah ternyata hadis ini ditutup oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man sarrahu ayang zura ila rajulin min ahli jannah fal yang dur ila hada wong sing kepen ro ahli swarga ya delok cah desa iki. Dan itu kemudian menjadi ukuran tidak ada kewajiban di luar kewajiban sing dadi rukun apa Islam. Sehingga ketika ada riwayat al-witru wajibun ala kulli muslimin hakun ala kulli gak ngefek. Napa? Nah, wong kota walian Ibnu Umar wong kota koyok kue nak ngeles pintere ra karuan. Yo ngakali tapi ora, ora tapi ngakali piye? Ibnu Umar iku wong kota. Ibnu Umar wong kota, beliau hidup di Madinah kota. Ana tabiin sing rodok khusyuk, ora koyok kue wong khusyuk. Wong nak khusyuk kan witir kebutuhan, qobliyah ba'diyah kebutuhan, Senin Kamis kebutuhan, poso 6 hari yo. Pokoke barang-barang apik kebutuhan. Ora kue lah, jelas jenis iki ora kue. Walhasil terus takok ya Abdul bin Umar witir wajib apa gak? Ibnu Umar wedi nek ana Islam gak witir. Wong imam masjid kok gak witir, wong kiai tahlil kok gak witir. Tapi muni wajib wedi nyatane ora wajib. Ibnu Umar kurang puasa. Autaron nabi wa autarul muslimuna ba'da. Pokoke sak roku nabi ku witir, wong Islam ku ya witir. Ora aku takok wajib ta ora. Kayak iki cerita gaya wong kota mek gaya wong desa. Mun ora to men. Aku ora jawab, wis tak jawab. Nabi ku penggaweane witir. Lah wong Islam sak wis Abu Bakar Umar ya witir. Lah tapi aku takok wajib ta ora. Kang gak ngerti. Lah ya maksudnya wong kota ku diplomati. Cara wong desa gak masuk. Tenan iku tok lho yo. Ya ge mlek kota ta desa. Ning bab iki ning bab iki. Desa. Desa. Terus Umar iki cerita wong kota. Wong kota aja rada ribet. Sayyidina Utsman iku iki kan bakat wong desa, tak critani beberapa kisah wong desa. Utsman bar dagang bar opo sibuk, walhasil melayu telat Jumatan. Terus Jumatan gak sempat adus. Mboten sempat napa mandi. Ya mandi sunat Jumat. Terus Sayyidina Umar pas khutbah takok. Kamu gak mandi? Enggak, tadi saya sibuk mau wudu apa terus ya berangkat. Sempat debat. Umar lafaz yang beliau riwayatkan itu ghusl jumah wajibun ala kulli muslim. Ora kudu adus, wajib itu. Nah terus ahli hadis sing tukang nyarai ora kowe lagi-lagi gak kowe sing tukang nyarai. Wong pinter-pinter lah. Wong kota wong desa pokoke wong pinter. Pinter asli maksudnya ora sertifikasi asli. Akhirnya ada ulama yang cara pandang berarti mandi Jumat itu wajib karena riwayatnya ghusul Jumat wajibun ala kulli muslim. Tapi ditentang kok wong akeh. Gak ana critane liyane mandi junub pokoke sing ngono-ngono iku wajib. Nah, akhirnya apa yang terjadi dalam fikih? Sing sempat ya, sempat berteori wajib kalah ya mbek wong desa. Pas iku Utsman langsung sholat ta ora ya tetep langsung sholat. Lho umpama wajib ra gak sah. Wong nyatane kabeh riwayat menyebutkan saat bar ditegur Umar Utsman tetep langsung sholat, sholat Jumat maksudnya. Dan Utsman ya ndak ada, Umar ya ora terus, "Eh, mulai sik adus." Ade kan wajib betulan kan dikon mulai sik. Isi gak ada masjid, ada banyune ora aneh-aneh. Ngono ke protes, ora ada masjid tuh, wah ora. Masjid dhisik ora ana ngene iki. Masjid saiki ngene ana pengurus ana kabeh, nganti ra mulih mergo akeh masjid fasilitas. Masjid teng daerah kula iku tak takok iku amene masjid ya, ning omah wis ini apik masjid. Dadi ra tau mulih. Fasilitas iku ya apa wis apa ora ono ngamuk dadi aman. Sadar guyon apa kudu. Ya jadi beberapa Islam iku kadang butuh napa? Cara pandang Arabi karena ada bidawah. Bidawah itu ana desane, napa ana
Lah desa iki bidawa-bidawa iku pikiran pertama sing uangku gak ruwet-ruwet. Ya gak ruwet wae. Ya ning dinggon ora wajib ora wajib wis ora usah tau sik Ibnu Umar gak pikiran. Nak nganti uang ra witir piye? Padahal Nabi senengane witir. Akhirnya tak lha Ibnu Umar ya ahli fikih, nak muni wajib nyatane ora. Muni ora rai-rai ngene iki blas ya. Rai-rai ngene iki lho, roh nak witir ora wajib terus piye? Kelakuane piye? Blas kan? Blas. Blas. Nah, akhirnya ditambahi autarun nabi wa autarul muslimun. Ya sak rohku yo nabi yo witir, wong-wong Islamku yo witir. Cara kula sing dadi Ibnu Umar, wong-wong waras wae nyora nang ngono. Malah repot kabeh. Yo, jelas nggih. Dadi kenapa sinten? Wau sinten Ibnu Umar lek Umarian, Umar dikonco wong desa, terus anake wong desa iki digawe Ibnu Umar. Khimar serban sing dienggo dikene. Mergo ngregani bapak iku kanca akrabe bapake. Dadi bapak ambek bapak terus anak ambek anak. Terus terus alasane mok Nabi mergo dawuh api-apike sambung nyambung wong sing tau sayang bapakmu. Lah nek sing tau bangkrutno bapakmu ora mlebu hadis iki. Mergo syaraté wuda abi apa? Wuda itu ana unsur apa? Seneng ora prahara, seneng mboten apa? Prahara. Mohon. Terus tak budi wae. Itmar ro Arabiyun, faqala mung dawuh sapa Umar, alasta ibna fulan bin fulan? Qala bala. Kowe anak iki qala bala. Fa atau mongko maringi sapa Ibnu Umar hu ing iki la Arabi al khimar ing khimar. Wa qala irkab hadza. Irkab numpak ana sira hadza ing iki wal amamah iki serban iki nggo kowe. Kala ustud biha roksan. Lho cara wong Arab serban kan penting panase ngono napa? Pon panase ngono. Serbane Umar dicoplok, dikekno. Ibnu Umar iku dikekno. Terus ustud biha iki khimar kowe-kowe terus iki serban nggo kowe ustud biha roksan. Faqala lahu badu ashabi. Mlane kunane kuna pendherek provokator, ya pendherek iku. Ghafarallahu lak. Pendherek Abdul bin Umar. Muga-muga Allah nyepura kowe. Aqtaita hadzal arabi khimaran. Kunta tataro wa khuale wa imamatan kunta tasyud biya roksak. Masa orang desa mau jenengan hormati nganti ngono. Mbok kai khimar, mbok kai serban. Kai sepulai wak weh. Jadi kuna pendera itu provokator. Lu mau kan yang Arab muni. Wong desa kai sidik ya wis gelem. Nah kai dik sepulai wak berokok saler. Cara Jawa itu. Jadi protes ya. Malah wah aku di pendera ini tak pecat. Malah Ibnu Umar didungan. Ghafarallahu lak. Luang lomo kok didungakno. Abdul bin Umar kan berarti lomo, tapi dianggap salah malah dengan muga-muga Allah nyepura njenengan. Wong Arabi kok mbok kae ngono antarane dadi malah. Iya karepe. Ghafara muga-muga nyepura sapa Allah Allah laka maring sira. Terus budi niku atoe tangi ke sira hadal Arabi ing lawang desa khimaron ing khimar kunta kang ana panjenengan tarwa khu wa anak-anak sira alihi ngatasi panjenengan wa imamatan lan ngeke serban kunta kang ana panjenengan tasud apa nyancang panjenengan biha kelan imamah ro saka ing kepala panjenengan faqala ini sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul inna min abaril birri sak temene iku setengah cenge api e apik silatar rajul yaiku nyambunge wong lanang ahlahu di abih niki sing sering kula nggih dalil lafat niki inna min abaril birri silatar rajul ahlahu di abih inna min abaril birri sak temene iku setengah mulane bapak yo kancamu yo bapakmu cek kanca-kancane sapa wae ku goleki tapi ora sing kanca judi apa enten yo ora sing yo ora sing kanca gaple tapi nek kanca gaple terus dadi kanca musala yo goleki tapi nek kanca musala bar iku kanca gaple pokoke goleki lah sing siapa-apa wong yo apik ana elek biasa wae ngono boleh ya petok ra ketemu malah bingung. Inna min abaril birri saat temeniku setengah sangi api api silatar rojul yaiku rupanya songko kata inna silatar rojul min abaril birri ahla wudi api ing wong sing disenengi bapake gada ayu walian sause mati sopo ikila abuhu teng mriki teng teke Mbah Fauzan ditulis yamut. Jadi api api nyambung konjone bapak, sampai si bapakmu meninggal. Karena ketika bapakmu hidup kan enggak butuh kamu kan, memang sudah. Memang kancane bapak mungkin melok-melok malah lu buayi melok-melok. Ya tentu nyambungnya sampai si bapaknya mati ya. Bapak ijo urip kowe cucuk marah nih. Kono umure suwidak kowe umur 30 rono.
Mbah kayak nyambung koncone bapak. Lah bapak am di tengah omah. Ya malah lucu to, ngenteni apa sapa? Tinggal dadi pucuk ngono kok ora paham. Ba'da ayu waliya sause yanto napa? Sepundi? Kabundut sapa abuhu. Wa inna abahu lan satemene bapak iki lak Arabi. Iku kana ana sapa abuhu sadikon iku kanca, kanca le Umar kok di Umar. Wa inna abawlan sak temene bapak hadal Arabi iku kana ana sapa abuhu iku sadikon Umar. Nggih kula nambahi cerita setunggal masalah Arabi kersane jeneng ngertos. Dalam banyak hal Islam itu suka ahlul bidawah. Sehingga Islam itu sukses ketika justru Nabi digelari ummi. Ummi iku lugu napa? Lugu. Lah lugu ini penting karena untuk jaga orisinal. Orisinalitas itu kan butuh nopo? Lugu. Jadi gak perlu misalnya teng Islam di otak adik nak wong ra sibuk tahajud ngonang malah maksiat kok nak ndak usah begitu. Islam itu pokoknya nak elek ya elek, nak apik ya apik. Jadi gak perlu ini untuk melawan ini untuk melawan ini. Nah, tapi ternyata ini cerita rungokno tenan iki ben sampean alim ben roh. Tapi ketika nyatanya manusia itu butuh obat dan Islam sudah dibawa orang-orang intelektual, akhirnya rumus itu dibikin. Tapi akhirnya ya ruwet ini. Tapi apa? Ruwet sing seni. Misalnya gini, kowe iku jenis kere sing hipersek. Kan kere lah tetap dosa wati dhuwur. Kere lah. Mulane anake akeh-akeh. Aja dudu sadat. Nah, ndak ini cerita betul. Akhirnya terus dikaranglah obat, napa? Syahwatun qawiyah itu hanya bisa dilawan oleh khaufun muqliq, ketakutan sing dahsyat. Misalnya ngene, ana wedok paling ayu sak donya. Ngerayu kowe wayu. Bareng mbek gempa, kowe sahabat to. Ndak jawab jujur ya? Mboten kan? Berarti yang bisa ngalahkan syahwat itu khaufun muqliq, ketakutan sing luar biasa. Kowe sahabat banget mbek cah wedok, mam tak wobong. Sahabat to ora? Ndak kan? Nah, akhirnya terus dibikinlah satu rumus yang bisa menghilangkan syahwat adalah khaufun muqliq, khauf yang dahsyat. Nah, terus akhirnya terus nak wong sing hiper syahwat, hiper ngono terus diobati mek khauf wa sing muqliq, aja sekedar wedi tapi sing ekstrim, no? Ekstrim. Nah, itu terus kemudian itu karena ini ada daun idol penyakit sing ekstrim harus diobati sing obat-obat sing ekstrim. Tapi ketika orang itu gak punya syahwat, risikonya misalnya wong soleh gak di syahwat kabe, gak ada turunan. Senajan itu nak diolehi kakean ini gitu. Musto, rasa guyu. Iki kan cerita ilmu, iki mulai Islam di bawah intelektual. Lho ini kita ikhya lho buatan gawian kulo. Lho kandani akhirnya terus disyariatno wong yo di syahwat, disalurkan yang benar, ben wong soleh di turunan. Soleh. Jadi, nak normal ya sing akeh mutakasaru sing akeh sing normal maksud diatur asal akeh sing dong ya. Nah, itu semenjak itu terus dianalisis. Jabatan juga gitu. Ada beberapa daerah do zuhud. Bareng zuhud mikir akhirat, tahu-tahu negara atau jabatan dipegang orang-orang sing gak ngerti akhirat. Akhirnya orang soleh dipimpin orang yang tidak soleh. Akhirnya aturan negara, kultural semuanya mengarah ke tidak solehan. Ya sobat bayang no, misalnya justru judi yang legal karena pemimpinnya tidak soleh. Baru kayak soleh justru judi itu ilegal. Nah, beberapa negara akhirnya orang soleh-soleh mikir, orang orang soleh kudu khubur riasa, kudu khubul jawa, orang soleh kudu seneng pangkat untuk mengendalikan negara. Dikaranglah kitab-kitab khubul jawa itu penting bagi yang soleh supaya untuk mengendalikan negara. Akhirnya dikarang bahwa orang yang soleh dulu tinggal nemuin kitabul qada, orang soleh itu harus berusaha jabat punya otoritas supaya bisa mengendalikan kebaikan. Nah, jadi, tapi itu sudah di luar wilayah tadi Arabi tadi. Nah, Arabi gak apik ya apik wae, cek kowe pemimpin ya ora pemimpin pancen kudu apik, ngono lho maksud paham nggih. Ya? Paham, pemimpin ora pemimpin pancen kudu apik. Tapi nak intelektual kan gak ngono. Nak wong soleh apik, terus sing dolim jabat, entek kowe ngono lho. Dadi ana dong nggih. Ke milih ndi model Arabi apa model kota ngono maksud e? Kota. Kota. Kota ta Arabi. Dong nggih. Wes ngene sing paling gampang hubungan mbek bojo paling gampang. Nah model Arabi. Model aku jenenge nganggo ya bayar, mesti biayai.
Nak model wong kota gak diperhitungno iki warisane akhir tak biaya mulai aku ora entuk popo. Maksudnya kagak perhitungan apa? Lah kunane kuno ilmu itu dikarang ada yang berdasar Arabi, ada yang berdasar Ahlul Khadoro. Ahlul Khadoro itu orang kota. Makanya ada kitab-kitab yang dikarang ala kota. Kayak Imam Ghazali itu kan mantan rektor, jadi logikanya kuat sekali. Ibnu Khaldun juga pejabat logikanya. Tapi ada kitab yang dikarang orang-orang lugu, umumnya kitab-kitab tasawuf. Lagi bejo di guru aku maca kabeh. Jadi nuruti pecel ya roh. Ya pizza ya roh. Roh regane lah paling gak. Nek kowe mangan tok gratis roh regane. Mesti kula sering tumbas tapi ya ora pati mangan dong. Tapi roh regane kelar maksudnya. Nek kowe kelar mangan ora kelar. Nah, akhirnya ini rungokno ya. Akhirnya itu Islam itu mlakune nggih ngeten. Contoh nyun sewu di Thailand. Di Thailand itu Thailand, Kamboja itu masuknya Islam ke Indonesia itu undi-undi karena sebagian Islam di kita kan kok campak, ngerti? Campak. Tapi di Indonesia itu sing unik. Islamnya itu fikih. Napa Islamnya itu? Akhirnya do zaman Raden Fatah ya jabat jadi raja Demak napa? Bintoro. Sampai era Joko Tingkir sing jare kagak ngombe dapat macam-macam. Kulo niku cara silsilah keluarga jarene utuk Joko Tingkir. Kulo sering takoki tiyang. Gus jare kiye-kiye turun Joko Tingkir aja nang daerah Joko Tingkir ngombe dapat ora tersinggung. Dapat halal karuan ngombe whisky. Masalah apa? Pokoknya era iku ya dapat. Masa era iku ngombe kopi apa kok? Soda kan, soda jus kan orang ngarah anak-anaknya dapat tau anak-anaknya nah ini contohnya ketika Thailand, Kamboja itu orang-orang solehnya do tasawuf tahu-tahu negara diambil orang yang non muslim walhasil terus mereka jadi subordinat gak siapa-siapa Islam do cakap, teng Indonesia do cakap mimpin senang contoh tukaran sidik-sidik sekurangnya kuno nak mimpin itu ya tukaran Demak Bintoro era putu ya wis tukaran. Tapi barokah lah itu tetap barokah mimpin tuh cakep no. Mpun sak usai ku ya sudah mimpin. Nanti saat ini. Ada yang kegiatan ini mimpin. Orang bakat-bakat mimpin lah kegiatannya ya mimpin pokoknya. Partai-partai terus ormas macam-macam. Sebagian ya layak, sebagian ya biasa, sebagian ya banyak rabakat macam-macam. Tapi kelebihannya mimpin tuh orang kulino tanggung. Nah, sehingga Islam tetap jadi atmosfer. Apa? Islam jadi atmosfer. Nah itu kan iku khadoro, jadi ada logika riasa, ada logika apa? Riasa. Ya kayak wau lo ngaji teng menara. Wong dolim lah yo tulung. Carane piye? Wong dolim kudu gak berkutik sehingga yang berkutik itu kesolehan bukan kedoliman. Kamane judi online dikejar polisi, sok ojo walian judi online ngejar polisi. Normale ku yo sing soleh ngejar penjahat atau penjahat ngejar wong. Lho ketika penjahat mayoritas, nek ono sing soleh malah diobrak. Lho dulu kan gitu cerita nyon sewu cerita-cerita Nabi dulu ketika masih minoritas sing diobrak-abrik kan lembaga kesolehan. Dong kita maksud. Lah iku lah Islam yo kadang mlakune mbek lembaga-lembaga khadharah kota mergo ana perhitungan termasuk wong ngaji unsur aho kadzaliman au madzluman. Carane piye nulungi wong dolim? Bikin mereka ndak berkutik supaya enggak terjadi kedzaliman. Iku kota. Lah ngene iki saiki Islam kota ta desa? Tak usah kerungu hadis iki lho. Oleh ra konsisten itu ya. Dia murid kok ngene iku. Yo kota yo desa susah apa sih? Kalau nate tangklet. Iku lho Mas Jari, ini kota-kota kan akeh sambel cuek, sambel desa. Tak takoki. Sing duwe kena apa sih sponsornya? Alah gue, sing dodasinan, do celananan di kok sini wong desa. Jadi aslinya mangan sing kota-kota itu jek mencer, tapi sambel itu orang. Lu nyatanya ya melaku. Dua sinan melidit, cuma mangan sambel desa, ngecemos. Bareng tak tahu, ya wong desa-desa, sing saya kita di wong di kota. Ngomongnya jek bunga-bunga mas. Nah desa ini gitu. Tapi sing dadi ana berkarir mergo kota. Nah saiki kaya kota ta desa. Piye? Apa wong desa rezeki kota? Sing ora wong kota rezeki desa. Jadi apapun itu Islam ya tahu ditulung ahlul khadarah. Ngene iku yang punya peradaban.
kayak yang dikarang Imam Ghazali Ibnu Nawawi Khaldun. Tapi Islam juga ditolong orang-orang desa karena lebih nyaman kok tasawuf ini. Tasawuf itu kan ngajari wong wis aja wong sing penting ana dipangan sesuk. Wis. Disego sak piring di beras sak kilo turu nglenggre ra karuan. Engkutho ora iso. Tabungan cek 200 juta. Sudah habis uang saya. Wong desa ora ditelo loro mbek jagung loro. Anak babi ku milih ndi? Iya dan ini melihat di dan tergantung permasalahan itu. Romantis sih. Iya maksudnya bi, nak ngadepi bojo kota tadi so. Iso mau. Iso. Kapire. Kapire. Saya langsung di perhitung nogo. Mulkom kota. Di perhitung. Enggak kula niku sering baca hadis, baca hadis sahih. Itu memang nabi itu kelihatan, memang nabinya orang banyak, yo ono kotane, yo ono desa. Karena desa ini penting untuk jaga tadi. Nyun sewu ya, manusia itu sebetulnya kan enggak butuh banyak. Kayak di kamar sewu yang kamu pakai tidur juga hanya satu. Di beras sak ton sing mbok pangan mbok sak piring. Melihat itu wong desa ku bener. Tapi kalau kamu begitu terus lemah, yang punya itu orang dolim, sing di beras tontonan wong dolim. Sing di kekuasaan wong dolim, sing wong soleh mau duwe sak piring, kan tidak ada kekuatannya ketika ada benturan sosial. Kue seneng nak wong soleh kalah kuat abe wong dolim. Kota Islam kota, pokoknya sing duwe ngono di perhitungan ngono niku ibu. Kota, lah itu sekarang lah kita bul kodok wajib ala soleh tolak buriasah kada wa kada walau bibadil apa mal. Kota apa desa? Wah, oh, nakalan sama saya diterang no. Desa ni. Napa? Nek kodo apik desa, Gus. Bab kodo iku apik desa. Maksudnya nampa diutang akeh. Pasti kodo kodar. Pasti nek ditakdir kere. Nrimo ing Bandung. Tapi nek utang tetep wajib nyor. Wajib. Cek wong desa, cek kota nek utang tetep wajib nyor. Nyor. Gak misalnya kerumat bucu, cek desa kota tetap wajib nafkah ibu. Tapi yang gua tanya ayam meati desa. Kondisi tergantung. Kondisi. Tergantung kondisi ini tiang-tiang. Sementing terus ayam. Gak niki kalau wonten acara teng pondok, supaya niki tetap ngaji sakit buyut-buyut kulo narang ngaji. Wah eling-eling hadis. Saman terserah milih lafadz yang putih pokoknya wong sakit milih abarul biri ayah silar rasul wudha abi apa yang milih innamin abaril biri silatar rojul ahla wudhi abi. Jadi intinya termasuk silaturahim bukan sekedar pada keluarga, pada teman kita apa? Temannya bapak kita. Nah wis kapundut anake koncone bapakmu, berarti bapakmu wis kapundut koncone ya wis kapundut lah anake ku kan Ibnu Umar anak ketemu anak ternyata tetap dihormati karena inna min abaril birri silatar rasul ahlawuddi silatar rajul ahlawuddi al-fatihah.